Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Ingkang kula hormati panjenenganipun para sesepuh, bini sepuh, para alim ulama, pimpinan Nahdlatul Ulama, MBC, Ranting, lan kula ingkang kula hormati panjenenganipun pimpinan Banom-Banom utawi Ranting-Ranting Nahdlatul Ulama saking Suriah Tanfidiyah Muslimat Nahdlatul Ulama Fatayat IPPNU IPNU IP Ansor Ugi Banseripun ingkang kula banggaaken ugi ingkang kula hormati panjenenganipun Pak Camat, Pak Danramil, Pak Kapolsek, sak jajaranipun utawi ingkang mewakili. Ugi ingkang kula hormati panjenenganipun Bapak Kepala Desa utawi Kepala Kelurahan Randusari, nggih. Sak perangkatipun. Ugi ingkang kula hormati panjenenganipun panitia penyelenggara dalam rangka peringatan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Banget pentingipun dalam memperingati lahiripun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nomor setunggal anginipun memperingati maulud Nabi boten sanes badhe niru pingin niru nopo ingkang sampun diperjuangaken dening Kanjeng Nabi. Nomor kalih nguri-nguri tarikh utawa sejarah sejarahipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mboten sekadar mung seneng-seneng rame-rame wentenipun peringatan Maulid Nabi kaping tiganipun nggih menika jaga sejarah lan lahirake syukur dhateng Allah Ta'ala. Dados maulud niku diantawis intinipun niku wonten mriku. Sebabipun kang kados mekaten kados pundi niki keumpamane jenengan kita sedaya niku wau anggenipun memperingati Kanjeng Nabi pun kemebiar kados ngoten bisa motong kambing sewu umpamane wedhu sewu kebu sewu ayam sewu sapi sewu sing pak mangan sapa mestine mikire ra priyo lha wong umpama niku nek digedhekake tenanan ya ora mikir sing mangan diniati kang tenanan kangge ngurmati Kanjeng Nabi ampun dikira sah nek ditimbang niku dereng napa-napa
Lho pripun sagetipun ngoten? Sebab maulud Nabi menika wau mboten umum kaya lahire wong biasa. Nek lahire wong biasa yen kandhani diajak gelem beriman ya kono. Lah nek ora gelem tanggung dhewe akhirate besok. Tapi nek lahir Kanjeng Nabi wajib margo bakal diperintah dadi utusanipun Gusti. Dadi lahir Kanjeng Nabi niku margo badhe diangkat dadi utusanipun Gusti Allah. Jelas manusa wau manusia terpilih. Ora sembarang manusa. Kok sidik-sidik Muhammad itu ya manusia biasa beda nih kono Nabi kayak nyongora penak temen yang ngomong manusia biasa nih kalau jawab nih krikil karo berlian podo dini watu nih larang di watu biasa karo berlian tur podo dini watu nih pun kula tak takon larang krikile apa larang berlian nih ya larang berlian nih podo nikura kalimai watu menuso ya kalimah menuso manusia ora podo wonge. Kanjeng Nabi niku praupanipun kalkomaru Lailatul Badri mencorongi kaya rembulan tanggal 14 nek awan kaya srengenge nang tengah-tengah awan mangkane sing saged mirsani Kanjeng Nabi sapa mboten saged kenang cahyane praupane irunge bangir irunge bangir lempeng ora bengkok niku ora wali selir kadya harfun nun kaya huruf nun ning ya dudu nun melengkungipun seolah-olah kerhalfir nun kulitane putih semu jambon rambutipun kaya sutra ireng mlenges baina sahmatil udunain nang mriki niki gondronge gondrong apik ora gondrong awut-awutan biyake sigar tengah dedeke mejono mejono niku ora dhuwur randeh nek mlampah semampai ning ana istimewane nek kita sing drijine niku sing dhuwur mesti sing tengah nek Kanjeng Nabi mboten. Sing dhuwur niku sing petunjuk rata. Setunggal kalih tiga niku rata. Ah mriki ingkang cendhek. Ngaten. Lajeng mboten wonten urate sing ketinggal kados ngoten kulite niku. Nek nyung teng celanteng katon kaya kabel. Nggih apa meneh tuwa sithik, walah tambah nyolok meneh. Umur swidak dhuwur mawon pun praupanipun ketara keriputipun Kanjeng Nabi mboten menawi tindak santai lah ning sak dhuwur-dhuwure wong sing langkae amba ora ana sing iso mudhak tindakipun Kanjeng Nabi padha ora bodoh ora dan bodoh ketinggalan kalem tindak jelas
tapi sing buri langkai ombo niku kepontal-pontal nek derek ya kan tindakipun Kanjeng Nabi priye padha apa ora. Terkadang wonten pendapat ojo berlebih-lebihan la ilaha illallah ya Allah taala gawe Kanjeng Nabi kowe padha karo raimu apa ora kasar sisan. Penak temen mesti digawe menungso sing paling istimewa lho tenan nek mlampah detike Kanjeng Nabi niku ora dhuwur randhek tapi dijejeri wong sing paling dhuwur rata-rata wong Arab rumiyin ora dhuwur-dhuwur kaya wong Eropa malah kalah wong Eropane dedeg gua kulite rata-rata putih bukan kulit hitam wong Arab niku aja dikira wong Arab niku kulit hitam mboten niku sing item-item niku ampun kecampuran Sudan. Asli ini tiang Arab ini kaya suku Semit, saking suku Semit, pecahan saking suku Semit, putih-putih, setengah bule. Jenengan mengenetan Mesir, sakit wenten Madinah, dengok aslinya wong Madinah, waduh. Luar biasa. Gedi dhuwur ngoten iku, nek tindak sareng Kanjeng Nabi, tetep dhuwur Kanjeng Nabi sak kilan sak tampel padahal disebutake ten kitabipun dedeke mejono lha niku dijejeri karo wong sing cendhak pendek satu swidak umpamane ane ten Timur Tengah satu swidak niku ya katok pendek banget didhuwur-dhuwur wonten. Dijejeri tindak sareng kalian wong sing pendek umpamane kok 150 cm tetep dhuwur Kanjeng Nabi sak kilan priye kowe. Fisiknya saja sudah berbeda. Dijejeri karo wong sing sak meter 90 ya tetep dhuwur Kanjeng Nabi sak kilan dijejeri karo wong sing 150 cm tetep dhuwure Kanjeng Nabi tetep sak kilan ora kalah nek lenggah ten majelas niku mesti katok nyolok piyambak Kanjeng Nabi padahal jejere niku wau nek didengali mun gedhi dhuwur badane Kanjeng Nabi lenggah wenten mriku selesai ilang kabeh padha apa ora padha apa ora ora padha Kanjeng Nabi menawi tindakan ora ana ayang-ayangi lha nek kula kalah jenengan semakin sering ini ngulon ayang-ayangi semakin cindak makin ini lebih medal ayang-ayangi dowo ojo maneh karo sering ini keduren wong karo lampu bekalah lah Kanjeng Nabi blas orang duweni ayang-ayang sebabe nopo sebabe srengenge ne piyambak niku silu dening nure Kanjeng sebab kedadiane srengenge cahyane saking nure Kanjeng rembulan lintang kabeh tekan nure Kanjeng Nabi mangkane nalika Kanjeng Nabi Isra wal Mi'raj ora butuh pakaian kaya astronot wong pakan kandel nganggo helm boten butuh Kanjeng Nabi
sebab kabeh kalah kenang nuri Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam podo pora tidak pada lho niku pepirengane Kanjeng Nabi ana sing wong sing ngobrol waduh kono kaya ning ngarepe sik ngobrol tiyang niku Kanjeng Nabi nek mirsani aduh kaya napa tetep Kanjeng Nabi saged mirsani kaya ning ngarepe padha ora nyong 50 meter pi wis bureng wis apa kae nek ora gembur kula pi fulan oh ya ora paham lah Kanjeng Nabi mboten. Lah kok bisa ini kaya kaya wis digawe dening Allah Ta'ala kaya kowe iman purane Allah Ta'ala kudrat maha kiradate maha kuasa percaya mboten. Lah kok berlebih-lebihan dienti lah niku lah Allah Ta'ala ngresake damel ngoten kok berlebih-lebihan sidik-sidik berlebih-lebihan nyatane Kanjeng Nabi memang nggih ngoten niku. Lha niku lah. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Kula tak critakake. Oh sakniki kathah pendapat. Mung ibu bapake Kanjeng Nabi pi durung beriman. Sapa sing ngomong? Penak niki penyakit menyakiti Kanjeng Nabi niku sing ucapan ngoten niku. Niku termasuk nglarani Kanjeng Nabi. Pun kula gampangi mawon. Jenengan kita sami niku nek badhe dahar milihe piring sing kotor apa sing bersih? Bersih. Bersih. Dasare sekul. Sing arep dipangan dhewe niku diregani marga piringe ben bersih ndek-ndekane ndek-ndekane niku krana arep dipangan dhewe khususe lho niki jane mboten niku. Nek tiyang dahar ngerti ilmune wong mangan nyuwun sewu. Kenang apa mangan ki api-api piringe bek bersih Bu. Apa sebabe? Setunggal ngormati karo sing maringi rezeki. Ngormati sing maringi. Lho ni. Sejauh mana kita saged menghormati sing maringi rezeki. Ki segone mbuh berkatak mbuh ora. Pero mbuh ora. Piye mbuh priye ki rezeki saking Gusti. Kita hormati sing maringi rezeki. Lho niku wong mam, mangane-mangane wong ulama aulia niku ngibadah. Niku ora temriku niku to. Ora kaya nyung sengleh antem kromo to, terkadang bismillah kelalen. Lah. Subhanallah wa bihamdi. Kaping kalihipun Allah Ta'ala damel sego. Ngresakake dudu terus jelek sego niku dadi ora. Disukani Allah Ta'ala maringi ilmu marang kaulane. Kongkon tandur, tebar, tebar dhisik baru tandur. Sadurunge macul, garu, mluku, kuwi mbuh wong pira. Nek biyek ora cukup menusone garu mluku, nganggone sapi tenanan kebu temenanan mangane suket nek sakniki sapi ini ganti mangane solar
lihat siapa ini. Om juga kan turun ono pip ora. Tutu masalah ono ora karo ora ono. Timluku uyuwe sapi utawa kebu kotorane kebu karo sapi wis diulet mergo garu utawa mluku niku wis dadi rabuk. Lha wong biyek uteke niku jembar. Mung ora iso diilmiahake. Nyong nek muni ini soalnya mengandung begitu begini wis ora nyandak percuma. Tapi wong biyek ngerti ki bubuk napa rabuk istimewa. Badan sekian hari wis mbak garu mluku nembe tebar niku kotoran sapi kerbone diomake dhisik baru tandur yo tukule luar biasa uyuhe sapi kebone dadi anti omo yang biya istimewa nenek cara wong biya yo mentenane suwi bib yo kuwi terserah masalah niki kula ngomong ilmiahnya orang dahulu mpun ngoten tem tandur blek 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 ora cukup tandur tebar tandur tok iya rabuke nek wis matun nek wis matun karo ndungone ora liren. Ya Allah Gusti, muga-muga adoh kadhek werenge. Bengi ana sing wiridan bareng. Ya Allah Gusti, muga-muga panene dadi. Sing siji mikir kene ora panen, besok bocahku sekolah priye? Besok bocahku sinang pesantren nyong bisa ngongkosi pora. Pikirane wong sepuh-sepuh kita sing ngluku macul garu niku wedi nek pawine ora dadi utawa tandurane isine donga tok nek bengi ana sing jalake selawat ana sing wiridan liyane butuh panene ben apik aja nganti anake putus sekolah ora sekolah dan lain sebagainya. Makanya nek bocah weruh bagaimana payai wong tua sing bapake para petani niku mikir dawa nyong turu ngoro esuk turu sarapan mangkat sekolah bapak subuh mumpung sih musim udan nggo nyawai banyu napa banyoni sawahe jam 6 wis mangkat padahal musim udan plak plok plak blok ten sawah niku. Dewe enak tok. Coba nek mikir ki lho bapak semono jam 6 isuk wis kaya kae. Insyaallah ngurangi kenakalane kita-kita niki sebab perlu payahe wong tuwa ora mung bisa niku ketok nek ora digawe omahe kepuhi dhewe. Lha niku. Iku satu contoh. Niku orang tua kita dah nganti panen nganti dadi sego sing ngandil yo akeh sing ngandil kathah nganti dadi sego niku akeh sing ngandil mangkane nalika mam dongane napa Allahumma barik fima lho kok nganggune lafal jamak sih? Nganggune lafal jamak. Duh Gusti muga panjenengan kersa ambarkahi dateng kita sedaya. Ingkang sampun panjenengan dadosaken rezeki kita sedaya. Jebule nglebokake sing tandur, sing tebar, sing macul, sing garu, sing mluku, sing rabuk mlebet sedaya dhateng donga Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina. Nek jenengan dahar niku kersa maca donga niku, niku padha ae ndongake sing nandur, ndongake pak tani.
Jadi kita itu sudah dididik peduli, dudu asal ngemplok niku mboten. Dudu asal ngoten-ngoten. Ayo diajak peduli terhadap lingkungan. Iki sing mak mam iki lho, dudu tangan siji sing andil. Sing duwe tah karuan, tapi sing ngerjakake kathah sing urun tangane walaupun toh dibayar. Cuma main-main. Jenengan sakit ngormati mboten? Ngregani sego sing semene hakikate saking Allah Ta'ala, rezeki saking Gusti Allah, syariate akeh sing andil, bisa ngregani ora? Ya aku tak bisa, tak ajar lah wadah ana piringe sing bersih niku termasuk ngormati karo sing andil melu tandang. Nek rezeki tetep mboten lepas saking Gusti Allah. Dadi oleh dobel ngormati dhateng Allah Ta'ala sing maringi rezeki, nomor kalihipun andile kita-kita menika wau. Lah kula tarik sakniki. Kira-kira ni sperma nyun sewu. Air mani yang bakal dadi Sayyidil Anbiya wal Mursalin. Kira-kira ni nutfah niku ditibakake marang wong sing nyembah berhala. Kaum jahiliyah pada waktu itu. Napa ngoten? Wong arep mangan mawon butuh piring sing bersih, napa malih niki nutfahipun air maninya yang akan jadi Sayyidil Anbiya wal Mur, mesti wadai garbo sing bersih, bukan garbo asal bersih dari makanan tapi bersih dari ya'budunal asnam, nyembah saking sakliyane pangeran. Lho niku cara logika mawon ngoten kok enak asal nyemplung mawon. Ah niki ma'asyiral muslimina rahimakumullah. Mangkane kelahiranipun Kanjeng Nabi manusia pilihan. Semua para anbiya menika wau ngoten dipun pilih dening Gusti Allah dari bibit yang baik, bibit yang suci. Napa malih dateng Kanjeng Nabi singkang dados Sayyidil Anbiya wal Mursalin. Un niki diantaripun ben meruh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Begitu Jibril lahir diangkat dadi nabi, dadi rasul. Kula sedaya ngerti iman ajaane dateng ajaanipun Kanjeng Nabi. Nek umpamane nyun sewu lho, ana wong adus kali utawa ten gunung meh mawon kekurugan tanah longsor sing muruh nek mencolot temenanan iki wong siji mlas kudu gegek tulungi uwet disamber mawon utawa ten lepen iki kelep ana sing ampyur nulungi kira-kirane terima kasih entek ora kilingan mawon. Ya Allah Gusti, sebab wong kuwi kuwi aku nek ora mbuh wis ditahdilake mbuh apa. Sithik eling-eling mawon. Aja maneh kok sing urusan nyawa. Ana wong sing ya Allah sing ngelih banget pingin nyekolahke anake mawon. Setengah mati duwite Bu bingung. Kok weruh-weruh ana sing teko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu, mbok bocah jenengan wis sekolahke lho Bu. Dikei monggo cepet daftarake niku. Ya Allah senenge niku ora entek-entek niku nggo cerita terus. Bungahake umat niku. Lah sakniki Allah Ta'ala sebab dateng Kanjeng Nabi, wentenipun Kanjeng Nabi jenengan keparingan bebungah napa? Iman wal Islam.
sakit iman berin sakit iman Islam nek mboten sebab Kanjeng Nabi napa jenengan kita ngerti iman Islam ngertos mboten belas sebab jenengan ngerti iman Islam iman dateng Al-Qur'an amantu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yaumil akhir wa bil qadari khairihi wa syarihi minallah Arkanul Islami khomsatun asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah wa iqamus shalah wa itauz zakah wa shaumur ramadan wa hijjul bait man istata'a ilaihi sabila sebab ngertos kenal iman dateng Kanjeng Nabi. Ya aku tak takon. Jenengan ngertos maca Quran meruh jerone Quran bisa bedakake ki sing hak ki sing batil, ki sing halal ki sing haram. Kising mubah, kising makruh dan lain sebagainya. Niki akhlak sing apik, niki akhlak sing ora apik. Jenengan bisa ngertos taat dhateng Allah Taala, taat dhateng Kanjeng Nabi, taat dhateng pemerintahe negarane, taat marang gurune, taat marang tiyang sepuh kalih, bisa ngergani wong, bisa ngurmati wong. Niku nek ora ngintil Kanjeng Nabi kula tak takon kadhe endi. Jadi nek niku mboten sebab saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lajeng jenengan maulud Nabi. Iman Islam kok dibanding 1000 sapi, 1000 kebo, 1000 wedhus kali ya urung apa-apa. Wong tiyang niku sagete medal saking donya sae sebab husnul khotimah sing bekto iman Islami. Mboten sing gawa kebo sapine utawa omahe gedonge mboten. Utamane napa sing pertama kali sing paling diwedosi para wali niku wedi nek metu kadek donya suul khotimah. Sebab panjenengan husnul khotimah. Amin ngoten nggih. Muga-muga sedaya mawon. Niku sebab nderek Kanjeng. Lah husnul khotimah kok ditaker nganggo 1000 wedhus, 1000 sapi. Sewu kebun ni gue ya, kewarasan ni gue tiang. Lah ni satu contoh. Betul sakit pun ukur. Mangkane wenteni pun peringatan Maulid Nabi. Gih mereka menjumlah melahirkan matur nuwun datang Allah Taala, matur nuwun datang Kanjeng Nabi man lam yaskurinas lam yaskurillah. Wong sing ora ngerti matur nuwun karo manusa ya padha ae. Ora ngerti matur nuwun karo sing gawe urip. Ning jenengan kita samirak mboten menangi teteng Kanjeng Nabi. Bagus e gandenge Kanjeng Nabi dawuh sak piturute wurus nang kitab-kitab. Dipun susun dikumpulake dening para tabiin sak badane sahabat. Dibekto ajaranipun Kanjeng Nabi dening para pewarise terus mengandap sampai mlebuing Indonesia. Para wali zaman saderenge kesuripun Wali Songo. Ijane Wali Songo pun wonten saking rumiyin dhe Wali Songo pimpinane ganti. Grup niku diarani Wali Songo sedo setunggal siji dilebokake bek genep songo mangki sedo malih lebetake terus bergilir tetep arane Wali Songo wonge dhewe-dhewe terus dakwatul Islam luar biasa. Lho jenengan duwe donya kanggo matur nuwun para kiai-kiai para sesepuh-sesepuh rumiyin sing nyiarake Islam ingkang ambekta amanatipun Kanjeng Nabi mawon motong kambing semonten kathah nggih dereng sah kok. Aja dikira wis dhewe wis sapurike mauludan konjung bisa 100 iki wedhus. Ya kena-kena mawon alhamdulillah ning aja nggo naker jasane para ulama. Piye kita-kita niku wau digaweake nadoman sak piturute dening para kyai-kyai supaya dhewe bek ngerti iman Islam.
durung tentu wong iso maca kabeh. Alif lam mati jabar, al ha mim mati jabar, hamdalabdu pastu alhamdu suwen. Kon maca niki diajari apal-apalan sampai rukun islami sing kangelan ngucapke arkanul islami khomsatun kangelan gawe kinandoma. Rukun Islam iku ana limang werna. Siji ngucap syahadaten kang sempurna. Loro salat limang waktu wajib ngreksa. Subuh, duhur, asar, maghrib lan Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammadin adada ma daimatan telu zakat wajib metu kang kuwasa dibagekno marang wong kang wajib nrimo. Papat poso ing dalam bulan kang mulya, bulan Ramadan akhir poso malam bodho. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Boten iku tok sampai rukun imane digawe ake. Rukun iman iku ana enam werna. Wajib apal sebab besok den takokno. Ana mana sing rukun wudu? Rukun wudu iku ana enam werna. Wajib apal sebab dinggo saben dina. Enteng ya. Ini ku kiai-kiai sepurung yen margo emane dateng kita sedaya perjuangane ngantos mboten. Maaf mawon. Sejauh mana kita bisa menghargai para kesepuhan-kesepuhan itu, para ulama-ulama dan para ulama-ulama para pendahulu mboten sekadar mung perjuangan dateng al-Islam kemawon. Ajaran dalam Islam adalah menegakkan salebetipun nopo diantawisipun mencegah melarang wentenipun penjajahan-penjajahan. Mangkane para ulama-ulama rumiyin kata sing andil besar di dalam perjuangan memerdekakan bangsa ini dari belenggu penjajah dan kebuduhan. Aja dikira para yai niku ora ikut andil. Kathah sanget matur nuwun. Kathah sanget sing ikut andil dadi pejuang-pejuang agama juga menjadi pejuang negara. Lho, terkadang namine disamarake. Kono-kono kuburane aran apa kok seh jambu karang. Apa gila ya rana jambu, karena jambu wiwitan. Ini mesti aran desa ini. Ono mana kanjeng seh tambang dawa. Ah apa ya? Kok tambang ya dawa? Tambang cindek ya arang. Ini mesti ono filosofinya apa ini? Pasti ada. Bisa diartikan nambang dawa perjuangan melawan Belanda itu ora iso cekak sedelok ora nyatane dawa 350 tahun sudah diberi isyarat oleh sesepuh-sesepuh dahulu. Tapi kalau daerahipun wonten malih diisyarati Syekh nambang dawa iki memperjuangkan Islam nang kene ora iso sedelok, butuh kesabaran, butuh keuletan.
kaya ana wali kuburane 12 meter, ana sing 9 meter. Kula ndengok wonten Leran daerah Jawa Timur. Ki wonge dedeke sepira? 9 meter. Lah bojone sing cilik-cilik kaya niku niku lanange semono dure lah priye apa manjat iloke. Kula mikirane. Apa iya ternyata bukan ngoten. Niku isyarat kangge wali sing arep teko nerusake diberitahu. Nalika piyambake badhe seda wasiat, besok kowe nek masang tenger nang kene, kowe besok nang kene ya. Lho maksudipun sing ku kiai, kancaku kanggo ngerti kabeh karepku. Bareng seda temenan, tengere kono, tengere kono. Aku tak takon kancaku ngene ngene ngene. Oh nggih. Niku kang islamake tengen kula sedaya niku yai. Lah saiki nang ndi? Sareane monggo didengok wis paham manduk-manduk tok. Jebule ning kene iki isyarah ngislamake didik wong kene ora bisa cepet kudu dawa. Lho niku isyarat ngoten niku. Ana makam dawa dan sebagainya. Lah nek mboten mriki makam dawa niku 3 meter dianggep makam dawa. Makam panjang datang Jawa Timur sing kula weruh 12 meter, 9 meter. Lho ngoten. Nggih. Nah, niki lah perjuangan para beliau-beliau dahulu. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Sejauh mana kita bisa menghargai para beliau? Wong sego sak menir tiba mawon, kewajiban kita menghargai margo niku rezeki saking Gusti. Sak lagine ora kotor ora madharati kok njuguk kok. Lha kok isane kaya kowe, lha kowe iso gawe apa ora? Gawe ora iso maido. Penak bae. Maido paling gampang udan grimis to nek udan kethek ana. Ada niki lah. Wis tinggal ngomong udan. Bu krimis bu ora kowe peparingane Gusti Allah. Wong peparingane Gusti Allah diwadani udan kethek. Ora entek niku rek mikir. Lha niku satuju. Kok ora isin ngoten lho umpamane. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Lah niki lah perlu nipun maulud dan sebagainya biar kita tahu perjuangan-perjuanganipun para pewaris-pewarisipun Kanjeng Nabi luweh-luweh dateng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lah napa kita-kita niki bakal mirang-mirangake Kanjeng Nabi apa ora? Apakah mau menjadi umat yang mengecewakan Kanjeng Nabi apa ora? Cobi kula mbayangake kula mriki niku alhamdulillah wis ana mobil. Pak munggah mawon disambut ling eling macam-macam lah saka sidahan. Lah biyek bali-bali biyek iki nekani siji desa sing urung ngerti manis lah. Ulama wali-wali sawo rumiyin nggawa bekal. Ahli ekonomi, ahli kedokteran, ahli pertanian, macam-macam keahliane, ahli obat-obatan dan sebagainya. Bukan terus nggawa tasbih adol kramat ora. Terus luru mungsuh adu kesaktian. Lho niku ora pemahaman-pemahaman sing mboten pas niku mboten ta mriku. Nggawa ilmune bisa nekani. Kenapa sakit mriki-mriki nak mriki nak diobati. Subhanallah Allah taala maringi jasbleng. Islam yo Islam ora. Terus langsung mboten biar menilai. Lho niki. Wong niku nek nganggo minyak wangi ora usah cerita. Wangi pora, minyak wangi pora, ora perlu. Wong sing ngambung niku bisa menilai piyamba. Cara pekalongane ediane. Top ya minyak wangi iki mambune larang ya. Ora usah crito ki minyakku larang ora mambune. Coba tengok, boten.
bekasé niku sakit menilai langsung. Mesti bakal diluru minyak niku. Kita kune nanti. Jebule sing duwe wali niku wetok. Karo wali-wali liyane. Ana sing jalan melalui jualan pakaian-pakaian kang rumiyin, temriki tenun dereng subur kados sakniki. Tenun-tenun pada waktu itu diambil dari India, dari Cina, dari Timur Tengah, permadani dan sebagainya, emas, hingga memasukkan ke Indonesia. Income-nya menguntungkan kerajaan-kerajaan yang ada seperti Majapahit, Pejajaran. Sehingga para ulama pada waktu itu gampang anggenipun dakwatul Islam, bukan luru mungsuh. Oh, luru ini mungsuhan terus. Dan itu ulama-ulama dahulu begitu. Maulana Ibrahim Asmoro Kondi pernah diangkat Menteri Perdagangan dan Pejaten Mojopahit zaman Brawijaya. Sing ngangkat agamane beda, sing diangkat agamane beda. Kok iso kompak, iso rukun? Akhirnya perdagangan ten Majapahit makmur luar biasa. Umat Islam bisa memberikan income kepada pemerintahan Majapahit pada waktu dahulu. Ingkang wonten Pejajaran. Lah nikilah hebatipun. Dudu sithik-sithik jihad, sithik-sithik jihad. Lah. Iki ku contoh para pewarisipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jihad ngangkat senjata menurah iso. Kata ing arahe sikil mulai oleh endas. Lho niku. Gampang apa priye katoke. Nah niki lah. Ulama-ulama kita ngoten. Boten cukup ngangge niku tok. Budayane napa? Dileboni, diwarnai. Sing nganggo wayang, wayang. Kaya sampean kula niki ngalem niku ra sebagian iki sak niki Sunan Kalijaga top masyaallah wah itu luar biasa iya wis ora ana wong e nek jenengan urip nang zaman Kalijaga nek ora kebenaran lho ora ingkar mawon bejo gede kok kowe pip wis jare wali wong dalang jare wali jejeran karo sinden itu ini wali apa kowe. Nek mungkin jenengan menangi ora kaya kowe-kowe bejo jenengan. Ngomong niku ora Sunan Kalijaga keramat itu dan iki saniki wis ora buktine. Lah niku lah. Terus wali sanesipun sesuai daerahipun masing-masing. Kaya Kanjeng Sunan Derajat bagaimana mengajarkan dunia pertanian dan lain sebagainya. Lah Sunan Gunung Jati ahli strategi, ahli militer, luar biasa. Sunan Bonang Ratu Ning Poro Wali, Guru Ning Poro Senopati, Panglima, Guru Nipun Poro Ratu, para Sultan, Guru Nipun para Cendekiawan Ilmuwan, Guru Nipun para Hadipati Bupati, Guru Nipun Bapak Ipun Masyarakat, Bapak Ipun Umat, Abul Fukara wal Masakin niku bonang. Loh luar biasa. Tapi rata-rata kangge membuktikan karomahnya. Ngantos sak niki sedo wis ana sing 500 tahun, 400 tahun isih iso makani wong. Sebab temriki nate rombongan ten Wali Songo dereng. Sampun nggih. Nalika jenengan ziarah ten Sunan Ampel mlebet ten gang-gang niku no Ampel Tento, Ampel Suci, Ampel Gading niku isine kampung gang nek badhe ten sarane Sunan Ampel isine pedagang-pedagang mboten niku kira-kira nek Sunan Ampel ora ana Sunan Ampel kira-kira nek rame toko-toko ngoten mboten ten wonten wong dodolan kau
sing larang-larang kok malah nang jero kampung koyo seroban ijo koyo dene ketor ketroh niki koyo dene nganggone ketop gamis terus busana muslim sing larang-larang sarung samarinda sarung pamasres durung sanesipun makanan timur tengah dan sebagainya kuwi warung jejer nang kono kabeh toko-toko luar biasa hatta sing ora seneng ziarah melu buka toko ta mriku lho niku lha niku wong mati isi iso gawe ekonomi kerakyatan nek nang kono ora ono sunan ampel iki kira-kira sing pak ziarah mrono sapa paring ring masjid itu nglanggar mau mriko teng ngadep kita niku teng kadang salat subuh pirang soft tok sak sope bejo nggih apa mana sing adzan suarane ora narik ora apa nyetele kaya yo yo assalatu wassalamu ya rasulullah Mahmud Mansur Al-Husairi top luar biasa qiraate top bareng adzan subuh tak dung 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 tak dung Allahu akbar Allahu akbar Pak Tangi dibuang mana ngene ya coba nih tiyang sing ziarah ning Sunan Ampel ora ono sing menyanyi langsung tahlil, istighfaran, maca selawat, zikir dan sebagainya sampai ono sing khataman. Dadi wong nang jero kubur kok isih iso dakwah. Niku ora wali-wali. Jupi jenengan ziarah sing cedekan mau Nabi Muhammad bin Abdullah bin Thalib al-Attas. Habib Hasyim. Jupi Duki mriku terus isini maca Quran yasinan tahlil, maca Quran yasinan tahlil, selawat. Sing ngajak dakwah. Isi iso gawe ekonomi kerakyatan, pundi kuburane wali songo sing ora rame niku pundi? Mulai Maulana Hasanuddin Banten Musyarif Hidayatullah. Mantos Duki Jawa Timur kabeh kuburane wali songo tambah rame. Ono sing ngomong bid'ah itu dan ini malah semakin rame. Malah tambah urip luar biasa. Jebi. Ono tetane sampai bengor ngono sing larang ziarah ngono. Tambah mekar. Lho niku ra istimewane. Lah niki pewaris-pewarisipun Kanjeng Nabi sing kita wajib niru. Kenapa kok semono mulyane wong sing padha nderek Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, makane peringatan Maulid ku perlu dikembangake ten pundi kemawon supaya kita niku selalu bercermin dateng Kanjeng. Iki nyong nek ngomongi kok iki pas ora karo omongane dawuh Kanjeng Nabi. Wong Kanjeng Nabi ku ora tau cerita saru, ora tau cerita sing sengak. Kok karo kanca niku nyeleki dan sebagainya ya nyong nek Pak ngomong kok ah nyong ora pas karo Kanjeng Nabi. Selalu nyong ngapa kok iki aduh ora pas karo Kanjeng Nabi. Niku barokah sering panjenengan hormat maulud Kanjeng. Bukan terus hormat maulud bubar bar peleng niku nek umpamane ora ana maulud sing akan menceritakan riwayat Kanjeng Nabi sapa aku tak takok. Lama-lama umat niki hanya mengetahui ya Kanjeng Nabi utusannya Allah wajib beriman kita Quran yang diturunake wajib beriman selesai riwayate pripun-pripun buh ora weruh wis akhire sing dikenal Qurane tok Kanjeng Nabi ini setengah ilang niki yang paling berbahaya mangke kita digiring ke sana ndak sadar terkadang lah niku lah makanya kaget memperingati maulud Nabi supaya kita tidak kehilangan sejarah. Alhamdulillah dan Indonesia tidak maulud Nabi saja yang besar
Isra Mi'raj, Nuzulil Quran, Haul Fulan, Haul Mbah Kiai Fulan, Kiai Fulan, hidupkan kembali. Wis wong arep ngomong apa terserah, jalan terus supaya napa kita menjadi umat dan menjadi bangsa tidak kehilangan kepaten sejarah, ora kepaten obor. Lah Indonesia mboten cukup niku, kula ulangi. 10 November Hari Pahlawan dihormati. Maulud Nabi ora cukup Maulud Nabi tok, sampai Maulud Kartini ono. 21 April hari napa? Kok mahalul kiam niku, ibune ayu-ayu pakaiane rajin-rajin. Ibu kita Kartini, putri sejati, nganggo mahalul kiam niku ibu-ibu. Ngadeg napa kalah jeko. Nek kaya kuwi kok ora ribut nek maulud kok geger. 10 November padha mawon karo hall memperingati yo. Hall geger lah niki. Di Indonesia semua dihormati, diregani. Bejo kita selaku bangsa Indonesia khususnya yang tahu menghargai pahlawan-pahlawannya, kesepuhan-kesepuhannya. Tinggal awak dhewe dadi umat sing mengecewakan Kanjeng Nabi apa ora? Apa dhewe sing dadi umat tukang larakake Kanjeng Nabi apa ora? Apa dhewe dadi umat Kanjeng Nabi sing lali karo Kanjeng Nabi apa ora? Apa dhewe sing dadi umat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sing lalekake perjuangane para ulamae, para auliyae apa ora? Apa dhewe umat Kanjeng Nabi sing lalekake perjuangane para pahlawan sing memerdekakan bangsa dari belenggu penjajah dan kebodohan apa ora? Iki pertanyaan kita jawab, muga-muga kita sedaya ora kegolong umat sing ngecewakake Kanjeng, ora ngecewakake para pewarise, para pendiri bangsa ini, para sesepuh bangsa niki, sehingga kita besok ten akhirat ora ngisin-ngisinke Kanjeng Nabi, ora ngisin-ngisinke para leluhur kita, ulama kita. Niki pentinge haul utawi mauludan. Semanten sing sakit kula ucapake nyuwun sewu ku eta-eta adelmu. Kula niku saking Jakarta rumampir griya Bu. Enjang nikahake aslok angkatan darat wonten Jakarta rampung ten griya Duren Sawit istirahat sedelo wis gegak mencolot. Kula dikebukiro karo Ramdan niku wau. Ndoro pip ndoro maneh ndoro. Aduh terbiwil nek ditung omongane ketitasbih niku kalah. Nek ora ini getem kaya niku ngene ndoro niku iya iya cerewet kowe. Lah niku. Terus semerep lebet kampung nang gange dhewe. Terus sebab yang di Bali mungkin kau metuni angel mana gaya tamu woyo kai langsung beriki ditinggung bebe dan ngomah kue tangane bujo pituru. Kulo teti wong lanang paling bangga buah anyep buah manis murah nek wedang katik tangane bujo ni dewe niku seneng satu kebahagiaan tersendiri. Sementara yang kalau saya kata aturake muka-muka Allah Ta'ala maringi manfaat bidini wa dunia wal akhirah kirang langgungipun. Moga kita tutup doa rumiyin bareng-bareng. Mugi-mugi kita sedaya tetesaken tiyang ingkang kuat tetep iman Islamipun. Dipun paringi barokah umuripun, barokah rezekine, barokah putra-putrine, peparingan ilmu ingkang manfaat bidini wa dunia wal akhirah lan tetep iman Islami. Kekuatipun paringi kekuatan yang guning ibadah perintah yang menjalankan perintahipun Allah Ta'ala derek sunahipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mugi paringono barokah rezekine, pertaniane, ekonomine, putra-putri kita tetes tiang-tiang sing boten ngisinake wong tua kalih.
lan mugia dipun tebihake saking segala cobaan, dipun tebihake saking segala fitnah, saking pecah belah, lan mugo-mugo dipun tebihake saking balak saking badhe turun saking langit utawa badhe medal saking bumi, lan dipun tebihake segala saking segala pancabaya. Mugo-mugo pungkasan istri paringi husnul khotimah dan mahabbah datang Kanjeng Nabi, mahabbah datang Gusti Allah, mahabbah datang para ahli baiti Nabi, mahabbah datang para ulama, mahabbah datang para awliyaillah, sehingga melepet dawe Kanjeng Nabi, almar'u ma'aman ahabba, tiang bakal dipun kumpulake kalian tiang-tiang ingkang dipun demeni. Allahumma amin, Allahumma amin, ya Rabbal Alamin, Al-Fatihah.